sepuh sampun sepuh nyatanipun menika nggih wonten kang padusunan mbile sabet dintenipun menika nggih wonten ewah-ewahan nggih sakala mangsanipun seneng sakala mangsanipun susah menika sampun limprah Nyai Dewi. Nyai Demak wonten dawuh janjian yen mengopo Nyai enten lho Nyai Dewi. Nyi Sepundi arep ngomong apa? matur menapa wontenipun Pak Itu Ora kena. Ora kena, kowe ora kena mikir apa-apa. Mung bakune ngene. Nuwun sewu Nyai Dewi, kepriye Nyai? panjenengan sampun kraos wonten mriki. Aku wis krasan mapan ora manah hilang. Yen sampeyan sampun kraos wonten mriki malah babar pisan. Kula pasrahaken manah hilang dumateng paduka kaliyan ingkang putra. Ngoten. Nyai, Pripun? persajan wae luwih becik kowe kandha apa anane kowe ngendika panane jalaran para sepuh padha paring dawuh. Pripun? Yen wong jagongan piluku luwih saka setengah dina wis mancing dadi kula warga Nyai. Dadi aku nang kene wis ana wektu aku dudu wong jaban rangkah ambil klebu kula warga manah hilang. Wong ngoten. Poin sampe persojo wae yo Nyai. Nggih. Ning nyuwun pangapunten mila kula kala wau sampun matur kalian paduka Nyai Dewi. Menawi paduka sampun kraos wonten mriki kula pasrahaken manahilan dhateng paduka kaliyan ingkang putra. Menika ngaten. Namung saderengipun kula matur nyuwun pangapunten lan sampun dadosaken penggalian paduka Nyai Dewi. Iya ora dadi kula panopo kepiye Nyai. Manahilan menika ke bawah karaton Ngeka Cakra. Iya. Lah, Ratu Ngeka Cakra menika ingkang jejuluk Sang Prabu Bakasura, nggih Sang Prabu nyowanaken asok bulbeti wujudipun menungsa kangge daharanipun Sang Prabu Baka. Lah mongko dinten menika giliran manahilan kula kedah saged nyaosaken salah setunggal warga kula pasrahaken dhumateng Prabu Baka. Namung dene kula menika sampun dipun tuwakaken wonten mriki ampun ngantos kula menika ngurbanaken kalian warga manahilan prayogi kula kalian warga kula kemawon ingkang badhe kula pasrahaken pejah gesang kula Nyai Dewi. Apa yo ngono Nyai? Nggih leres menika. Leres kula sampun matur dhateng Ki Demang menika to supados sampun ngurbanaken jiwa raganipun. Ning nyatanipun nggih tetep kados mekaten Sang Dewi. Kyai. Piye. Jadi upamane kowe bisa ngaturake salah siji warga manahilan, kowe iso ngaturake abon-abon kanggo Prabu Baka bakal layem tentrem ana madang manahilan kene. Oke. Welas dening kira kawang jan kono kang sumira. Terus puju-puju kok terus muwun menika lho. Dene aku wis mangkang sama aku bisa ditanggung jawab mungkin ada males marang kabeh kabecikan. Ya. Ojo yang demang ojo naik demang ojo anakku gampang ngelawan kencang di pangan Prabu Baka. Aku ya itu Kyai. Lho. Ampun ngaten. Panjenengan menika wonten mriki menika dados tamu kula. Ampun ngantos kok kula ngurbanaken tamu kula mboten kula mawon. Aku ora mongso dadi korban pancen aku sing njaluk Kyai. Apa mesti aku kudu sing kono ngene. Nggih pripun?
Kalau seorang kelak nunggu perjanjian urut dan aku pikir aku waktu di pangai Prabu Joko mengaku pikir anak-anakku baiknya bertak tendang sedikit kecil aku kalau sulit lokan dan aku seorang kuat kecil bertak lokan aku jaluk kanji banyak aku balik di pangan Prabu Joko dan bercak ngayong penongo perkogolek sandang pangan karben direwan sedul-sedul sing luwih tuwa kae yo kiai itu lakon kaya sepuh sampun sepuh nyatanipun menika nggih wonten Kang Padusunan bilih sabet dintenipun menika nggih wonten ewah-ewahan nggih sakala mangsanipun seneng sakala mangsanipun susah menika sampun limprah Nyai Dewi. Nyai Demak wonten dawuh jajan yen mengopo Nyai enten lho Nyai Dewi. Nyi sepundi arep ngomong apa? Nggih matur menapa wontenipun Pak Ki Ora kena. Ora kena, kowe ora kena mikir apa-apa. Mung bakune ngene. Nuwun sewu Nyai Dewi, kepriye Kyai? Panjenengan sampun kraos wonten mriki. Aku wis krasan mapan ora manah hilang. Yen sampeyan sampun kraos wonten mriki malah babar pisan. Kula pasrahaken manah hilang dumateng Paduka kaliyan ingkang putra. Ngoten. Kyai, Pripun? persajan wae luwih becik kowe kandha panane kowe ngendika panane jalaran para sepuh padha paring dawuh Pripun? yen wong jagongan piluku luwih saka setengah dina wis mancing dadi kula Kyai dadaku nang kene wis sawetara wektu aku dituju wong jaban rangkah ambil klebu keluarga manah hilang Wong ngoten. poin sampe persojo wae yo Kyai. Nggih. Ning nyuwun pangapunten mila kula kala wau sampun matur kalian Paduka Nyai Dewi. Menawi Paduka sampun kraos wonten mriki kula pasrahaken manahilan dhateng Paduka kaliyan ingkang putra. Menika ngaten. Namung saderengipun kula matur nyuwun pangapunten lan sampun dadosaken penggalian Paduka Nyai Dewi. Iya ora dadi kula panopo kepiye Kyai. Manahilan menika ke bawah karaton Ngeka Cakra. Iya. Lah, Ratu Ngeka Cakra menika ingkang jejuluk Sang Prabu Bakasura, nggih Sang Prabu Baka. Niku karemane mangsa daging manungsa. Ngaten? Nandur. Lah, saben 5 dina pisan tetuangganing para kawula menika kedah saged nyowanaken asok bulu bekti wujudipun menungsa kangge daharanipun Sang Prabu Baka. Lah mongko dinten menika giliran manahilan kula kedah saged nyaosaken salah setunggal warga kula pasrahaken dhumateng Prabu Baka. Namung dene kula menika sampun dipun tuwakaken wonten mriki ampun ngantos kula menika ngurbanaken kalian warga manahilan prayogi kula kalian keluarga kula kemawon ingkang badhe kula pasrahaken pejah gesang kula Nyai Dewi. Apa yo ngono Nyai? Nggih leres menika. Leres kula sampun matur dhateng Ki Demang menika tos supados sampun ngurbanaken jiwa raganipun. Ning nyatanipun nggih tetep kados mekaten Sang Dewi. Kyai. Piye. Jadi umpamane kowe bisa ngaturake salah siji warga manahilan, kowe iso ngaturake abon-abon kanggo Prabu Baka bakal layem tentrem ora madane manahilan kene. Oke. Nek kula saged ngorbanaken salah setunggal warga kula menapa kula sowan wonten ing Ngeka Cakra dados tedhanipun Sunan Prabu Baka badhe ayem tentrem pun boten enten alangan napa-napa. Menawa dening kira awang yen kono kang sumirah
ujuk-ujuk kok terus muwun menika lho. Kanjengnya aku terus mangsa sama aku bisa ditanggung jawab mungkin ada malam sih malah kabeh kabecikan ya ojo ya gemang ojo naik gemang ojo anakku gampang ngelawan kencang di pangan Prabu Boko aku ya itu ya Lho ampun ampun ngaten panjenengan menika wonten mriki menika dados tamu kula. Ampun ngantos kok kula ngurbanaken tamu kula mboten kula mawon. Aku amongso ora rumangsa dadi korban mangken aku sing jaluk yai. Pokoke sakit aku untuk sing koyo ngene. Nggih pripun? Aku kono aku lah nunggu pesan urip yai. Aku pikir aku yang di pangan Prabu Boko dengan aku pikir anak-anakku ini berkat tembang sedikit kecil aku ngomong sulit sopan ya aku soal kuat kecil berkat orang aku jaluk kanji banyak aku berkat di pangan Prabu Boko dengan berkat orang ayong penongong perkogolek sandang tangan Sarden direwan sedulur sing luwih tuwa kae yo kiai